Bebek aku bayar. Bos Papua Benol Keke sayang, Mama Acio, bos dolar sing paling ngeborar dewe, Mama Oya Bontot, Mas Dedi yang punya bos TP Jati Asi Jaya, Anggo Mbak Wat, Mas Adit Wong Wane Jaya, Bunda itu. Segera
Mami Ravanda yang punya Cirebon sana, Papi Yusril sing lagi ning laut-laut. Ayo, Bang Soting.